Waalaikumsalam. Sehat ya? Konkret. Konkret guys, konkret guys. Ngecor, ngecor manual. Manual. Ini bro. War. Loh, sandalmu kan nenek sing lama ning jero kreta. Ya sandal sandalku ku lho. Ning jero kreta wis tak unggahne tak jukuk wingi kok. Ha. Sandal lo iso carry lho, pelik aku. Nih, sangat lucu.